hukum harus pakainya hijri karena hukum-hukum agama ini. Segala pakai hijri. Bocah sangang tahun ya hijri. Hijriah. Jadi hijriah itu yang ada hukuman. Sama nggih. Nggih. Wajib zakat tapi tidak menerima. Boleh tidak boleh menerima. Bagi muslim. Nggih. Dia tidak berpuasa. Dia berarti wajib mengeluarkan zakat. Tapi tidak berhak menerima. Nggih. Enggane teng tembriku teng lah niku sabilillah wajib. Kan ngene to Pak, ora mungkin to satu rumah mosok ora salat kabeh. Paham napa mboten? Apa? Iki satu rumah. Sing ora salat sing lanang. Paham mboten? Nah, sing wedok sregep. Maka cara kula ta mriki tak siasati supaya ora aman, piye carane? Sing wedok dipanggil saja. Daripada saman roro jebul, sing lanang sing pas sing lanang. Piye iki? Nah, kan ngoten. Mangke kan tersinggung. Niki nyuwun sewu zakate bojone sampean nggih kan wagu. Dia akan tersing padahal dia tidak boleh menerima. Niki enten zakatan sampean tampi. Lah kan ora trimo. Nah, maka kalau siasati, kalau sat lah kok satu rumah ora salat kabeh. Piye jalan keluar keluar ora sah ngelangel. Kalau memang itu suatu saat apa ngamil. Nah, bukan manitia lagi, ngamil. Ngamil kan punya bagian. Karena ngamile wong telu tok. Wong telu entuk telung kintal. Kan ngamil merasa kakean. Ya, maka ngamil untuk menasar lah bagi aku tak sedekahne si A, si B sing ora tau salat. Paham nggih? Nah, karena itu sudah hanya ngamil, maka bebas. Paribasan arep buak ning kali yang ngonggo arep diobong ya ora apa-apa wong tak ngamil. Paham nggih paribasan. Sehingga itu bukan dikasihkan kepada mustahik. Itu sudah kados sampean, sabilillah. Paham toh? Melas sampean untuk bagian. Wah, ora salat kabeh sak omah. Ora digawe melas. Akhir sampean kan lah boleh sampean ngasih dengan bagiannya sampean di lah tak jujukane lah. Nah itu bukan zakat niku. Karena itu sudah miliknya panjen. Paham nggih? Nah. Paham, Pak? Nggih. Iki sawu sing kula niki nggih sawu. Niki melaksanakan zakat. Zakat mal. Mangke iki ngetokaken kan sampean wajib denda. Wis 9 mek 9 18 berarti sampean langsung ngentokake 18 180 til elo. Paham nggih? Berarti kedalaken malih niku. Nggih, sing mau mboten kangge. Mau sedekah sun. Paham nggih? Misale langsung dibol teng sabin, misale sikul niku sakabeh. Lah niku ya duit mung bodol. Nggih. Naten nggih. Panen sebau sebanyak kali dan bebas ke? Duit deh. Akhirnya pun bagi ini aku bagi duit atau bagi berapa? Bagi duit. Sampai kan nggak ngerti toh. Iki pirang ton kan orang ngerti. Ini mendapat berapa ton kan orang ngerti. Tapi nilai tadi nilai uangnya? Gih. Itu 20 juta. Juta berarti sampean ambil 2 juta diambil 2 juta mergo sebau dipayoke 20 kita ambil berarti 2 juta paham nggih.
Semuanya setuju. Jadi kita akhir tahun masih berapa? Garang dan uang-uang yang ada yang hasil dari uang akhir tahun. Ngoten nggih. Sing wis gimangan ya ora dus, ora ginyangoni anake gimangan ora diet. Paham nggih? Sing diitung akhir tahun. Niku sing dibaringan kan badane toko material nggih. Sanes duwe tapi nyate ya sampe asal iku dalane telepon net we ene mboten. Kuwi cara Imam Syafi'i mboten sah. Mboten. Cara Imam Syafi'i nak pertanian harus berupa tanine, pedagang harus berupa uang. Nggih, enggak boleh. Cari Imam Syafi'i. Ki cari Imam Abu Hanifah boleh. Paham nggih? Abu Hanifah boleh, paham toh? Nah. Jadi sebaliknya Imam Syafi'i kalau Abu Hanifah sebaliknya. Nah, Abu Hanifah nggih itu boleh. Material kayak besi, semen, ini zakat semen misalnya boleh. Ini cara Imam Syafi'i tidak boleh, harus berupa contoh wedhus. Patang bulu kan udah siji. Nah, siji gak otomatis kayak uang siji dong. Cara Imam Syafi'i memang harus wedhus. Tapi cara Abu Hanifah boleh. Wedhus siji rong juta, wah dibagi kan terang-terang wong. Nah kayak uang siji wedhus kan gemblodong, wah maksud uang siji dong ini. Cara Imam Syafi'i ya harus berupa wedhus. Paham nggih? Tidak boleh berupa uang. Nah, ini nak bondo dagangan harus berupa uang. Ora kena barangi. Ning Abu Hanifah boleh. Paham nggih? Nah, dadi anu barang niku mboten kenging. Sanes niku THR. Karena apa yang dikasih itu bukan tentu miskin. Belum tentu fakir. Wong karyawane juga sugih kok. Enggak nggih? Cukup limangan ben sasine kok. Ya. Mangkene iki supame sakat mal niku pantun ini. Dan niku lek sing rekan itu niku dipun selip. Jadi akhire pun niku niku was saged. Oke, contoh sampean duwe 2 ton. Otomatis jika rongkin rongkin tal diesel sakit malah kepenak. Paham nggih? Sebabe napa nak rongkin tal didum 5 kilo 5 kilo kan mah pantes utawa 3 kilo 3 kilo ya memper. Ana ngoten nggih? Ning nak gabah kayak 3 kilo wagu. Maka ya apike malah diesel. Utawa soalnya sampean kepengin meratakan wong akeh kan ngoten. Lah otomatis nak rong kintal paling mentok ya wong siji 10 kilo kan ngoten. Nah, wong siji 10 kilo kita wagu kan ngoten. Nah, karena 10 kilo gabah iku sithik diselep ya wagu kan. Nggih. Iya ya, iya nitik niku. Maksudnya saya Bu. Nah. Ini saking sampe anu sama sing nyelep. Boten kenal sakatule didol itu cara hukum kudu rupa duit. Jadi cara hukum ngoten nggih, iku malah turah biasanya tur malah turah raketang 1000 rupiah iku biasanya turah pamit saben tumbas kudu nggih nggih sami mawon. Harus milik nggih nggih tapi kudu tumbas potong nggih wong duma kan mayoritas sabine tumbas tetep harus zakat. Paham nggih? Sewa harga apa biaya nyewa tenaga kerja itu tanggung jawab malik. Paham nggih? Lah nek dikroske niku ora nang zakat mangke karena sebau 16 juta ternyata didol mung sithik tok durung ngongkose tetek beng. Nah niku gajah sabine niku angsal artone pripun? Ya mboten napa-napa, ora wajib zakat. Wong dia bukan jual beli kok nggih. Paham nggih? Nggih. Sing biasa mak. Nggih. Nek tiang niku rusak, lan niku marok kabeh matos marok gasal kunen.
Kan hidup panen kok asal ngantuk, asal bibit. Karena bibitnya engko dipotong berarti kan bibitnya wong loro. Sing garap ya wajib zakat, sing duwe sawah juga wajib karena yang bibiti wong loro. Paham toh? Lah anak sing bibiti sing di sawah. Pulau di sawah. Wes iki bibite nyong lah, 50 kilo. Tapi mangke mboten dipotong. Sing zakat kula tok. Jadi sing garap mboten wajib karena dia tidak punya bibit. Nah, yang punya bibit itu yang dianggap yang kuasa. Ngoten, Pak. Yang punya karena dia yang nandur. Sing ora di bibit karena dia tidak nandur, maka sekedar karyawan. Paham ya? Ya. Tapi mangke dipotong apa mboten? Mboten. Berarti sampean ora wajib. Bibite saking sing garap to? Lah mriko. Nah, niku. Sing zakat sing mriko. Pokoke sing di bibit ngono kae. Bibit kadang-kadang paling ngatur kae, aku bilang kok kan di kafe mana. Iya. Niku sering terjadi kan. Saya oke, yang sini kebiok minum atas kalau kalau mana itu betul wajib zakat. Orang wajib zakat, kebiok. Namun tenaga turut kebiok. Iya, enggak, orang nandur. Waduh, kayak ini ku, ono sawah tanduran dua karena ono banjir, sehingga kukul sendirinya. Itu ya dia tidak wajib zakat. Ini tangge. Bagiannya penggarap kan namanya seperti itu, otomatis kan tidak menemui syarat. Iya. Dan ku pamit tahu kan tidak akan singgah cuma ya. Singgah cuma. Iya. Padahal itu bibitnya sanging singgarap. Iya. Padahal itu enam ini namanya seperti itu. Iya betul enam ton misalnya tangge. Berarti singgarap kan oleh satu ton. Orang juga kan. Sing duwe sawah mal harong ton umpomo nih gitu. Sing di sawah sing kepenak orang nganti zakat karena dia tidak punya bi. Nopo sedherenge pun dibagi dipenuhi. Ya mboten. Hukume ngoten, sahibul bidri yang punya bi. Paham nggih? Yang punya bi. Bi. Nah, bismillahirrahmanirrahim di mau. Ribon, Pak. Wan denen lan sanging utang. Nah, jadi mau sing penting aja sampai ora utang, utang. Nek ndek utang, ya ginyaur utang sik. Ini iki nek zakat fitrah lho niki. Ini nek zakat mal tidak ada alasan, paham nggih? Kalau zakat fitrah harus ginyaur utang, ora usah zakat fitrah kalau tidak ada turahan, paham nggih? Nah, sak ana wong utang 5 kilo beras. Lah, ya wajib nyaur utang. Ora usah zakat fitrah, ginyaur utang malah entong. Nah, ngono. Halal muktamad. Khilafan kali nulanyani lil majmuk mari kita al majmuk ning cara kita majmuk ya tetap wajib zak walaupun punya utang walau muajalan senajan utange ditempokake wa in radiya senajan rindo sapa sahibi wong sing duwe utang ditakhir kan diakhirke ma yukhriju fiha ma utai barang ya kerju kang ngetokke sapa wong ing ma fi ing dal fitratil fitrati wa ya fitrah zakatil fitrah iku soon sak sok wau te sak arep atu amdadin iku patang mut wal mudu te sak mut rito ing sak kati wa sulusan sepertelon wa qadru te kira-kirane sak mut jamaatu bi hafnatin iki golongan kelawan sak cakup bi kafeni kelawan epek-epek loro muktadilani kang sedengan karone angkuli wahidin sanging sang jaban wong siji dadi sak sok sak mut iku semeten sak cakupan nggih. Paham nggih? Mulane ora sah sok-sokan. Ana sing 28, ana sing 27,5, ana sing 28, ana sing 29,5 wis ora usah. Sing penting ning cara muke iki sak cakupan wong sing sedengan. Wong sing dedeke 175, ngono nggih. Ha iki coba sampean
cakup patang cakupan niku ana pirang kilo kan ngoten nggih washing sae nggih nak mangane sae nggih sae mak mangane sae kok Jakarta elek mboten cukup paham nggih mboten cukup ora cukup niku minggo libi kuti baladi saking lumrahe kekuatan negarane wong. Cara saker takaran Mesir ini kodhani dua gelas sak-sok sama dengan dua gelas Mesir ini gue nggih. Gede. Aku takok wong sing saiki ning sekolah ning Mesir takoki kodhun maknane gelas itu apa bahasane. Wah, aku malah mboten ngertos iki. Wah, sampean orang ngaji fikih ora paham. Apa saiki wis ilang gelase sing model sing namane kodhun niku. Baladil mu'adzah tegese negarane wong sing dikeki sapa anhu al. Dadi miturut makanan pokoke wong sing menerima zak. Pala tuji mongko ora cukup ana apa zakat fitrah minggo libi kutihi saking liyane libi kutihi saking liyane lumrahe kekuatan negarane wong. Alkuti mu'adi utawa kekuatane wong sing aweh zakat. Jadi miturut makanan pokoke orang yang menerima. Bukan orang yang memberi zakat. Au baladi utawa baladi mu'adi mau li tusyawifa supaya berontok anufusu apa apa awak utawa atine wong sing menerima iki sapa seneng. Wah, wong manganku sego kok dikeki ana senengane. Wah, niku nggih. Kurma to liyane niku yo wah ora pas iki niku. Oh niku kiasane ijma'e para ulam. Nah asline nek so'an min tamrin au so'an min jaburin au min sa'ir gandum kurma. Niku to niku istilah debat yang pasti. Soal kita kan makanan pokok di vaksin untuk makanan pokok lah ini jadi ini di hadisnya terus jawabannya berikut men dulu jadi ini anak Quran hadis men dulu pokoknya kena sangka orang sangka ini yang dibat orang yang ngerekel ini orang saliannya itu golek no hadis zakat sing nganggo beras jajan mesti mumet enggak sih orang ini hadisnya orang nganggo ber orang nonone gandum karo kurma wa fi riwayatin malah hadis juga sahih auto amin kok ngono nggih. Iku pendapatnya ijma'e para ulam mulane qoblal ijma' hadis ngoten. Mulane ijma' mufakate para ulam niku ulama niku kalah mesti dhewe. Saman jakate ngangge kurma napa gandum ngono. Di beras. Yo kok beras apa di sih? Orang no hadis kok mesti menang telak-telak. Ya ini kan gelek hadis orang weruh. Paham nggih? Wa ming sama wajaba sarwa lil fuqara. Wa ming sama lan sanging arek kono-kono panggonan rupane di litasho litu syawifa anufus wajaba wajib sarwa bona sarwake zakat fitrah lil fuqara ibalati muadaan hu maling pira-pira fakire negarane wong sing diparingi zakat sapa anual. Bain lam yakri mongko lamun ora weruh sapa wong ka bikin kok din wong sing minggat fahi mongi kok tetep ing dalam lam yu'raf ka bikin mau arok untuk pira-pira pendapat min haiku setengah sak arok ikhraj wa utawi ngentokake zakat kalen dalam sak nalika wa min haling setengah sak arok ana ta sak temene zakat la tajib ora wajib apa zakat ila ida ada kecoba nalika no bali sapa abik mau wa fi kaulin dalam suci kaul la syai ora ana suci-suci iku mau maujud far'un lan iki latu ji ora cukup kimatono waji kerto alias duit wala maibunan ora barang sing cacat wa musawisun lan barang sing apa jenenge bumbon-bumbon wa mablulun man perkara sing teles ila in jafa kejaba lamun garing apa mablul wa adalan balik kono apa amablul li sholahiyatin maring bangsa bagus utawa apik li sholahiyatil idhari maring baguse disimpen wal if tiati lan perkara sing napa iya ketiati nggih lan perkara sing iso gawe kekuatan
walak tibarol lan ora ana sing diwilang iku maujud. Walak tibarol ikhtiyatihim lan ora milang bangsa kekuatane kaum mau almablu kang ditelesi. Ila infukidu kejopo lamun den sepeake kono sapa? Mau kaum gero ing liyane mablul. Ana ne teles ya ora apa-apa. Paya ji mongko menang apa? Mablul. Paham nggih duit ora kena. Cara Imam Syah cara Imam Hanifah boleh, tapi takarane luwih gedhe. Cara nikmat Mazhabul Arba'in iki kula goleki qodhani wa sulusun 12 dan 1/3. Oh ngono. Maka cara nak sampean nderek Al-Maghfirah Mbah Maimun ku 6 on, berarti 2.5 kilo. No? 2.5 kilo tambah 1/3. 8/3 padelikur to? Nggih. Yeah. Nah, nak sampean nganut Imam Abu Hanifah berarti tambah pertelone padelikur pinten? 8. 8 to? Yeah. Berarti zakate 3 kilo. Oh, nak sampean sing 2.8 kan 8/3. Yeah. Berarti 9 × 3. Gitu? Yeah. 9 × 3 kan 8/3. Nggih. Ah, 7/3 to? 7/3. Berarti sampean ditambah 9 on koma berapa? Ngeten nggih. Niku dadi 2 gelas plus 1/3. Niku cara Imam Abu Hanifah, paham nggih? Mula nak nganut Imam Abu Hanifah harus satu rangkaian, aja sak kepenake dhewe. Mulane kadang-kadang lo fatwane muke ora jelas ya, muke Jawa Tengah iku kadang-kadang. Ora genah nganggo duit tapi ora digenahno. Kudune genah. Pakai uang, mazhabnya Imam Abu Hanifah. Dan penasarupannya harus genah, takerannya luwih ged. Tambah 1/3 soalnya daripada Imam Syah. Nah niki. Oh nggih, niko nggih beras, niko khusus Imam Syafi'i mboten. Nah niku nggih, nah niku. Paham nggih, Pak nggih. Jadi Imam Syafi'i harus berupa makanan pok. Cara wong Indonesia niki ya. Anggo ber boleh mengikuti Imam Abu Hani Abu Hani Abu Hanifah. Nah cara Abu Hanifah niku malah bagus pakai napa? Ber apa uang. Nah niki. Sebabnya semuanya harus orang fakir, Pak. Sabilillah harus fakir. Nggih. Guru-guru ngaji kok sugih ora kena napa zakat kowe. Sebabnya napa? Imam Abu Hanifah ya nganggo Quran dan hadis. Hadisnya ughnuhum anisual fi hadzal yaum. Kowe nyugihno wong fakir-fakir pada hari itu jangan sampai wong fakir padha ngem. Nah. Ana ngoten. Niku nggih. Jadi harus konsekuen, aja kok beras anu anggo duit wong Abu Hanifah aja ngono tok. Harus digoleki sampai konkret. Nah niku nggih. Nah ora konkret berarti talfek. Kapan talfek berarti ora as. Kapan ora sah wajib dibalen. Jadi ibadah kalau tidak tahu mazhab dan imamnya wajib dibaleni. Paham Pak nggih? Ini penting. Ngeten Pak nggih. Zakat niku wong sing dari kewani Pak ana sing nyumbur mazhab ingin niku pripun niku? Boleh, sing penting satu paket. Nah Imam Syafi'i harus berupa beras. Ning takerane mandan cilik. Soe, ndang nggih? Hanya satu sok. Satu sok iku cara Imam Syafi'i, qodhani 2 gelas qodhanil misri. Qodhani minal misri 2 gelas Mesir. Cara Imam Abu Hanifah, sok misroni wasulus bi misri. 2 gelas Mesir plus 1/3-nya. Nah, niku nggih. Nah, luwih gedhe timbangan. Satu panitia terus zakat niku ana sing niku Ibnu Hanifah wonten sing niku pas sampingi niku wonten sampingi niku ndak boleh mangke campur aduk malah rusak kabeh mangke lha niku padha kan mboten zakat kertas tunggal madzhab nggih satu madzhab saja wis klasik di Ngapura jenane jahilun makdurun tapi ora jahil murokab tak ngoten gitu nggih jahilun makdur lan es di ngajeni kok ora digugu lan iki sing dosa ora di ngapura Gusti Allah paham nggih dadi nek jenengan nganut Imam Abu Hanifah ya satu konkret satu
Nah, berarti nak sampean kok zakate 2,7 atau 2,8. Nak songo ping 3 pinten, Pak? 27. Nah. Nah, niku berarti zakate nak beras niku yo meh 3 kilo niku. Pinten niku? 3,6. 7 niku dapat songo niku. Sama kowe niku. Songo. Zakate sampean berapa? 28. Nah, 28 berarti 8 ping 9 ping 3 pinten? 27. Berarti kan pilku tambah. Berarti kan 9 lebih sithik iki. 1 on. Nah, itulah. Berarti ya nah, mau jenenge 28 tambah 9 berarti 37. Nah, 37. Tambah sepertigane, 37 koma sithik niku. Nggih. Gamane 38 lah. Nah ngene iki mah bukan ipah 38 diuangkan berapa? Paham nggih? Nah niku. Tur sasarane kudu wong melarat kabeh. Sabilillah ya kudu fakir miskin. Cara napa? Kula secara zakat kula pun diarani wong sugih. Sebab kula iso mangan setahun. Ora kurang nggih sebab bab zakat kula dianggap wong sugih. Ning bab secara umum kula durung diarani wong sugih mergo durung duwe mobil masalahe. Durung duwe mobil sawahe durung ngombo gitu nggih. Secara umum durung dianggap wong sugih. Secara umum kan duwite akeh, tumpakane mobil gitu nggih. Omahe api, sawahe om ombo, omahe tanahe pas-pasan. Nggih. Nyangkut masalah teknis. Nggih. Pelaksanaan zakat fitrah itu balik digabung antara fitrah dengan mal. Nggih. Satu panitia atau satu wamil lah. Nggih. Nah, terus rencananya untuk fitrah khusus pakai miskin, kemudian ngamil dan yang lainnya tidak lebih dari zakat malnya. Itu digabung seperti itu bisa dan. Oh, mantan. Niku sing mboten pas. Zakat fitrah yo asnafu samania. Tapi wabak dua kila, wakila niku zakat fitrah boleh diberikan satu asnaf. Paham nggih? Boleh niku, Pak. Nek zakat fitrah sebagian ulama itu boleh dikasihkan satu asnaf. Fakir tok atau miskin? Tok. Paham nggih? Itu tapi cara kaulnya dhaif, ngoten nggih. Tapi kalau zakat mal harus dibagi 8 asnaf kalau ada. Kalau tidak ada ya asnaf yang ad. Paham nggih? Tapi kaul sing sahih ya pembagiannya sama. Tetap asnafu saman nanging sebagian ulama sebagian ini kecil. Nah, jadi nak sampean kok menggunakan itu harus tahu ulama. Oh, cara ning muin bak nduhum boleh dikasihkan satu as. Nah, karena zakat fit. Paham nggih? Boleh. Lah ngko kira-kira sing sabil kira-kira padha nrimo apa ora kuwi. Nek nrimo disampe dituntut, oh cara kaul sing mok tamat, kaul sing sokeh harus asal samaniah. Ngomongane ngoten. Lah aku kan gunake kan ndek, ndek ora apa-apa wong ana kaule. Lah ngoten nggih. Ya ora apa-apa. Paham mboten, Pak? Ning alangkah baiknya ya zakat fitrah tetap asnafu samaniah. Mal tetap sama nih, sama nih. Paham ya? Apabila ada walu, nak orang no jadi yang ono baik, fakir miskin sabi, lilah terus nopo ngamil to nopo nenten nih gue. Oh jadi bagi walu terus turahannya kayak kayak perlu kesabil, fakir miskin nih gue buatin bener. Paham ya? Sama nih gue. Ngomong diko, fakir miskin nopo. Sabi lilah. Nggih, karena tiang mriki dereng paham ning daerah wetan. Nggih nak Pak Murtando kais paham. Wis tau urip ning daerah wetan. Nggih, rata mereka malah bocah-bocah ngaji niku malah zakate kayak guru ngaji kabeh. Untuke malah pirang-pirang kintal. Paham nggih? Biasane. Paham, Pak? Nggih. Saya pun menjadi panitia. Saya menjadi panitia. Makanya dia, saya pernah melihat panitia sudah tidak puasa,
Tidak sholat. Karena itu orang itu bagaikan orang. Nah, kalau panitia tidak ada syarat apa-apa. Wong kresteno yo keno. Karena sebagai wakil. Paham nggih? Panitia atau wakil atau ngamil niku ben nak ngamil kudu Islam, kudu adil. Karena ngamil posisi kedudukan seperti wali. Paham nggih? Nah, ngoten. Nak panitia, Bib, maka panitia tidak boleh menerima zakat atas nama ngamil. Paham, Pak? Nah, beda. Panitia tidak boleh menerima zakat atas nama ngam, karena dia bukan ngam, maka wong kafir pun boleh. Jadi sampean wakil karo wong kafir boleh, Kang, iki paringno si A. Sing penting sampean sing nunjuk. Paham nggih? Ini keterangan mangke nak pas dak asnabu samania. Terus niku berarti kudu ngambil pasien sabing sing sinten? Bagiannya, Bapak panitia ada tiga seperti ini tadi ya, Pak. Karena kan sabing panggil miskin. Kan kudune dibagi-bagi rantar dari kesepakatan saking panitia. Nggih. Dan itu kesepakatan kita 30% terus 30% bae, 30% bapak miskin, 30% sakit. Sing kula lagi lepas tahun mriku, terus tunggal ngulang aja. Sing imami kan barang-barang sing tukang azan ini termasuk muadzin, imam, roe apa mudaris niku. Bilal mboten niku. Paham nggih muadzin. Nurut saya kiai, yeah. Paling panitia sih nganggung niku takmir masjid karena gak duit. Harusnya seperti itu, seperti Rajawana. Saya ngawon tenangkan panitia sinten bang, Ansor, yo yang nyepong sorry Ansor, ya yang bayar Ansor. Takmir masjid sing bayar dari uang kas mes, oh jadi simpen bayar bok bosok, duitnya maksudnya, paham gak? Nah niku, paham apa beten? Iku baike kados ngoten niku mengikuti syariat. Wong anu menenten ngamil dari bas apa niku? Basnas menapa niku? Iya, walaupun ada sudah dikasih apa? SK tapi tidak sesuai dengan hukum syariat. Iya tidak bul. Ngamil. Jadi kalau kita syariat harus selesaikan dengan syariat. Kalau hukum pemerintah selesaikan dengan pemerintah, walaupun kadang-kadang ora pas karo syariat wis ora apa-apa wong masalah hukum negara kok gitu nggih. Nah, itu kita harus tahu hukum negara, hukum agam, hukum adat. Nah, gitu. Wong Indonesia hukumnya akeh. Lama nggih, walaupun sudah ada SK, tapi tidak sesuai dengan syarat-syarat kriteria daripada ngam. Paham nggih? Jadi nak panitia alias wakil itu boleh tidak sholat, boleh dari orang kres. Nah, sing penting yang menentukan mustahik panjenengan. Paham nggih? Nggih. Panitia untuk panitia dari kas masjid. Ya, harusnya. Walaupun negara mengatakan kas masjid itu adalah kas untuk masjid, bukan untuk yang lain, boleh. Oh, itu bendara yang kurang bijaksana, Pak. Karena wong kotak amal itu kan ngamal kanggo masjid. Kecuali iki ngamal kanggo bangun masjid, lah itu ndak boleh diambilkan, Pak. Harus untuk bangun masjid. Paham nggih? Karena kotak amal ku sistemnya secara umum pokoknya untuk kemaslahatan masjid. Nah, paham nggih? Maka boleh untuk segala macam. Sing penting untuk kemaslahatan masjid, termasuk ngai sing imami, sing tukang azan, sing guru ngaji, bersih-bersih, itu tidak masalah, halal semua, paham nggih? Kecuali ikrore untuk bangun masjid.
niku malah kebersihan boleh pak, sing imami tidak boleh, tukang anda tidak boleh, paham gak? Ini untuk bangunan masjid, malah sing bersih bersih kena. Tapi niku udah bab temuin bab wakaf, gak? Bab wakaf niku terangin ngoten. Nah ono infak kok untuk membangun masjid, maka tukang azan, imam, guru ngaji tidak boleh dikasih uang itu. Tapi kukang kebersihan malah boleh. Tapi kalau kotak amal untuk masjid itu bebas. Sing penting untuk kegiatan kemaslahatan mes. Paham nggih? Nah, ngoten. Niku ten muin bab wakaf. Nah, wonten keteranganipun jelas sore niku kawula. Ini berjalan masjid kadang-kadang mereka sedih masjid. Nah, ini harus infak, pokoknya untuk masjid, bukan harus untuk bangun mes. Maka untuk kemasalah apa saja, pas musawaroh, wah ini mau ayam goreng, gak apa-apa. Misalnya gitu, ini suatu contoh lho. Nah, ini singkut bah, kayak apa bengeng baksonan, oh iku ora rapat iki tuku bakso, ora masalah. Paham nggih? Halal semuanya itu, paham nggih? Aja terus haram iki. Di masjid dipangan, sing mangan masjid sapa? Sing mangan masjid sapa, paham nggih? Heeh, nggih nyun sae Pak nggih. Niku keterangane ngoten niku jelas niku nggih. Kula nak mboten jelas mboten wani ngomong. Paham nggih? Mun wa harumalan haram takhiru ha apa ngakhirke zakat an yaumi sanging dinane id ayil id bila udhurin kelawan tanpa udhur ka ghibati malin kaya ilange bondo au mustahike utawa wong sing mustahik wong melarat-melarat ora ana kabeh ngono wa wajib lan wajib alqadu apa konduk fauran kelawan sanali liko li isani krana maksiate wong maksiat ngundurke wektu mau wa wajib lan marang takjili apa agi-agine zakat zakat fitrah mau min amali Ramadan sanging awal Ramadan. Bayu sanan dan sunatake apa ala tu akhara. Jento ora den akhirake apa zakat an salatil id sanging salat id bal yukru bal dimengkruke apa dalika mengkono-mengkono takhir. Naam yo bener yukrahu yusanu den sunatake apa takhiruha apa ngakhirake. Eh? Leres nggih? Balu kru balu temuknya apa takhirah mengapa ngakhirake mau zakat fitrah an sholatil id sangin sholat budi bau ling tidori nahwi koribin korono nunggu sepadani korib kerabat ngerti nge au jarin utawa tong malam taghrib selagi ini urung surup asamsu apa ser serengenge wah kerabatku sing melarat urung teko kok engkau wai lah kena niku niku nge wah engkau ngetani sedulurku lah sing penting aja sampe menunggu surup serengenge tanggal 1, paham nggih? Manjing manjing malam loro. Nah niku nggih. Niku Pak. Dadi aja nggih. Pansarah yo ndelok niku. Sing awal pasir niku. Napa? Awal pasir pembagian iki terfitro satu alqotin. Oh nggih. Budi-budi. Jerone nggih. Awal hasil. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil tafsirane ngene budi, Pak. Nganggep makine iki to. Nganggep sing makane. Walhasil. Wa harumat akhiruhan niku. Anak fitrah satu apa ten waktu jelas. Nggih, ujug haram. Oh nggih. Walhasil analil fitrati khamsata aqatin. Pokoke walhasil zakat fitrah niku wonten 5 waktu miturut Imam Syafi'i. Mazhab Syafi'iyah nggih. 1 waktu jawas, waktu wenang. 2 waktu wujub. 3 waktu fadilah, waktu utom. 4 waktu karohah. 5 waktu tah haram. Pa waktu jawas awalu syahrin. Sing wenang itu mulai dari tanggal 1 Roman. Wa waktu wujub ida guribati syams. Matahari terbenam itu mulai waj wa waktu fadilah telu qoblal khuruj ila salat sak durungi mentu salat bar subuhan iku sing paling utama bar salat subuh keluarkan zakat fitrah terus sing nomor 4 waktu karohah ida akharaha an salatil id bal ila li udrin bar riyaya
nembi bakar zakat fit. Oh, mulanya cuma cok hadis tok. Man ada zakat al fitri ba'dal idil sholat id fitri fala zakat alah, kan ngerti tak? Sopo wongi bayar zakat fitrah setelah sholat id maka tidak ada zakat sama sekali, ojo diwanggip orang sah niku hukumnya mak waduh kaya la sholat ali jari masjid ilal fil masjid ojo diwaknani orang sah ngerti nge? Nak cari Imam Syafi'i makruh, cari Imam Abu Imam Hambali haram. Nah niku nggih. La Jumatalah. Fala Jumatal mulane aja maca Quran lan hadis ak kudu pinter paham ilmu fiqh. Ngono sing maedu. Kiyaine iki sane ngaji fiqh tok. Ora ning fiqh ya iso aku senenge nembe ngaji fiqh. Oke, ngira nggih. Ngudi ngajini dhuwur-dhuwur ya. Mbok kaboten. Fiqh wae kabot. Kaboten. Paham nggih? Paham, Pak? Nah, terus budi mau. Mingling dari koribin, awah wajah, niku. Krono menunggu kerabat itu tidak makruh. Bar salat riyoyo sak durunge dhuwur kok menunggu kerabate ya engko lah menunggu keluargaku nak mulih lah melas kaya wong ora duwe kok niku ya mboten makruh nggih. Sing nomor 5 ya iki waktu haram. Waktu haram ida akhara an yaumil id bila udrin. Niku nggih. Oleh ngakhirake saking dina riyoy dina riyoyo. Lho ngono. Bar salat du ling tidori nahwi qoribin au jarin dakhala tahta nahwi shodiq wa saleh wal akhwat. Engko wae lah. Tak kaya kiyaine wae lah karena wong saleh kan apik. Yo tetep udah haram. Walaupun mengakhirkan sampai bardu duhur niku nggih. Mbok niku Pak nggih. Waktu hormati dak haraha an yaumil id bila udrin. Nak ning bajuri malah ana tambah walayasihu ba'da hurufi syams yaumi salin niku. Niku nggih. Libur dan makanya bukan kemarin apa? Oh, bukan rencana hikam kan Senin Sahat Pahing mau mulai masuk karena tanggal 8 tanggal 8 nunggu hikam mangi mulai ngaji berarti songo 10 berarti prai seselesai toh selesai nginjang kan tanggal 3 nang ya. Nah nunggu kalau ngisak dina-dina betul rencana mangke kula tendemak langsung kalih ngeterke anak kula sekalian daripada wirawiri ngeteke duit. Kula wingi sedilen kula wis rutin sebelum Ramadan kula tendemak riyen tawan kene tiyang sepuh kalih ramane sing meninggal kula men rutin setelah kemriki setelah banyak kesibukan lah mangke ten gene wong tuwa mangke nek is lega biasane kula pertengahan tahan sawal lan iki anake nggih saya kayaknya anaknya mau duduk di Rembang dan sekarang jadi akhirnya menunggu sampai masuk pondok mereka jadi umur dalam ini nanti silaturahmi dari tanggal 1 Sawal oke mulai tanggal 1 Sawal ngerti nge Juni nge 2 Juni nge 2 Juni tanggal Selasa Wage. Oh, mantan. Acing jin ya. Nggih. Cepat ngomongin mawon. Niki rencana mung entok, Pak. Nggih. Mun paham nggih? Nek wis paham niki sekilas tambi tentang masalah penasarupan. Mun paham dereng niki, Pak. Terus syaratnya mau wonten loro nggih, syaratnya yang menerima harus mustah pundi wau ya. Satu tujuh lima. Satu harus niat ini sing penting niku nggih. Niat nggih. Iki zakat fitrahku. Mung cara wong tuwa jaman biyen wayajibu ta'yinul mal al mukhraj an yufiniati.
Ha siji niat ing dalem at hada zakatul mali. Lan wajib menakyinkan harta yang mau dikeluar nalikone ni ing dalem niat. Mulane sampe nalika niat ya cara wong tuwa saking telitine sampe kon nyekel beras. Nah, niku nyatek-nyatake. Ku saking ati-atine kiai kuno niku nggih. Nawa itu an ukhrija ini cara dinyatakan sampai kondem kondemek kan kata tangge niku niku api e. Pamit namun perintah dok ini bukan sekarang ini. Mau jadi niku. Nah ngati dok ada zakatul mali niku istati. Nih tolong iki goreng ono ya iki zakatku kayak iki kono panitia sekarang dok. Masing di tuh niki zakat isi a ngono tadi dok istati. Tiap tiang niku wae. Niat kabeh ning griya. Niat sedaya sak derenge beto mri kecuali. Nggih, kecuali sing anak cilik sing niati wong tua karena tanggung jawabnya orang. Nggih bareng-bareng anak siji sik. Utawa langsung bareng ya kena bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim niat ingsun. Kan ngoten. Nah, ning ati karo melu. Kok angel ya iki jakate. Kiye ngono nggih. Jadi anaknya kan melu zakat dewi-dewi sing iso, sing cilik-cilik yo sampean wis ki zakate anakku, ki zakate piye. Nak sing iso kon melu maca, ngenteng nggih. Nawa itu, nak iso yo niat ingsun ngentoke zakat fitrah kanggo awakku fardhu lillahi. Nah, nak sing takjil diparingi takjil takjilan. Paham nggih? Iya boten kan niat kiambak kiambak. Gih kiambak kiambak. Kecuali anak ini ngaduh bahwa wakil kali jenengan. Bang gih. Pak tolong. Kulo diwakili. Anu zakat tinggi. Anu gih. Nia. Nah bener nih biayi. Gih. Kulo kita mereka isok. Niku menerima fit. Gih. Fitra terus biasa niku niku tiang-tiang. Pak panitia kula niki badhe banyak fitra kangge mitrai si A si B si C kados niku. Lah kula niku wajib nampeni tapi kula ngangge doa apakah nggih doa jawa kenging. Terus angel-angel, nggih kula tampi muga-muga padha selamat berkah wis ngono kira angel-angel. Pokoke ndongake selamat kalau berkah. Kula tampi muga-muga sami selamat sami berkah. Nah, ndonga kangelan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Allahumma barik laka fi ma amsay am apa? Abkaitalah kesuwen angel apal-apal kita nggih. Nah, nggih muga-muga selamat berkah sedaya mawon nggih. Matur nuwun. Nah niku nggih sing penting niat lho ngono wa ma baqa bismillahirrahmanirrahim wa saqat aniyatu walau saka finati zakat ba'da dafiha hal yadru aula wal ladzi yadru asani ora wala yuskilu bi salat li anaha ibadatun badaniyatun wala yuskilu bi salati li anaha ibadatun badaniyatun bi khilafi hadi wa aidon hadi tuwasi ufiniatiha li jawi takdimiha karena wenang disiake niat wa tahfidhiha lan nyerake zakat ila ghairil muzaki nahu dalika falyata amal syaubari nutkun kadhi zakati mali wa mithlu zakatu zakati min ghairi ajizda mali wa hadi zakatu min ghairi idhafat asalan termasuk wakil sampean dadi wakil kaya dene wong wakil haji niku to nggih mulane nak sing diniati kok je urip ya sampean harus minta izin kepada orang lain paham nggih Hati ini sakit pun mati. Jadi sing ngibadah kena diwakilke mung loro. Siji bagikan zakat. Dua ngibadah haji. Nggih. Enggak usah khawatir bila niate. Wala yujiu ani zakat qatan ikma itaul mal lil musahin bila niate. Ora kena. Nggih. Aweh bondo kayak wong fakir miskin tapi tanpa niat niku mboten as kita ibal yustaratu dalika. Tak sikuk anune wae.
nak diwaca kabeh kesuwen iku. Bel takfi aniyatu qoblal ada wa in wujidat, cukup niat sak durunge ngake yen pancen wis ana berase. Ing da azli aniko terzakat anil malai to iwakil utawa sampean aweh karo wak al imamim to sampean aweh karo paim walhamdulillahumma ayan wiya aidon ing da tafaruqoh utamane wakil iku yo ngucap malih api e niki niat ingsun ngentokake zakate paijo lan paimin sale. Paham nggih? Dadi au eta wakil. Sampeyan nalika aweh panitia, niki zakate si A si B. Sale nggih. Ngono. Mohon paham nggih. Dados sampeyan maringake karo wakil niku wis dianggep yen pancen wis ana barang-barange. Mulane sampeyan ngeki dhuwit tok kon gawe tuku niku ya durung niat nggih. Sampeyan ana anake ngeki dhuwit transfer, Pak tak transfer 100. Engko nggih zakati aku ya niku durung niat niku. Karena belum ada paham nggih? Berasa sing ngono sono mak ya sak niatane. Niku nggih. Mulane ya apike ya anake sing ngaduh kon zakat ning kono wae. Kecuali kalau di sana tidak ada yang menerima, ada corona ditutup kabeh umpamane. Zona merah kabeh kampunge ora ana nentu umpamane nggih. Lah niku nggih sakit. Paham nggih? Niat niku, niat. Nah niku niat wakil. Jadi utamane wakil iku mau ya kon diniati ketika membabikan niki zakate si A, niki zakate si B misalnya to. Niku nak perorangan namanya nak banyak sekali kan orang ngerti sampean. Iki zakate sapa kan mboten ngeten nggih. Nah, campur wong pirang-pirang. Nah niku. Nah niku. Niki saking panitia diparingi zakat matur nuwun, monggo selamat berkas dhewe mawon wis ngono sakakeh. Dina Allahumma barik lana fima. Wis yo apik ngeten nggih. Mohon paham, Pak. Siji syaratnya kudu niat, nggih. Jadi mulane kudu hati-hati kadang-kadang ngeten. Wong lanang merintah sing wedok kaya dhuwit, kon nuku beras ning toko langsung gawa zakat. Lah niku sing ora bener niku. Nggih. Niku sing mboten bener. Mergo sing lanang ngeki dhuwit durung ana berase. Niku nggih. Mulane beras gawa mulih sik, diniati bareng-bareng. Terus nembe dipasrahke ten panitia utawa paringake ngamil. Mulane angel niku, Pak. Zakat fitrah. Nah, zakat mal wong teke wong siji tok. Zakat fitrah wong sak omah wong pitu. Nggih. Aku dudu niati dhewe dhewe. Niku nggih. Niki ngapunten niki. Niki ketentuan niku kali 2,5 apa disebut niki. Nah, mangke kok jenggo makan ten masjid. Mboten. Sak kersane panjenengan. Oh. Carane fikih fandi pinten, Pak? 22. Kalih kilo kalih on cara ning fikih wandik boleh. Nak kula nderek Mbah Maimun Jubir 6 on semut berarti 2 kilo setengah. Nak sampean nderek MUI apa kuwi nggih? Apa NU apa MUI niku sing 28? Niku napa, Pak? MUI napa NU niku? Napa Kemenak niku? MUI. Lah niku mbah MUI mbah napa niku? Kemenak napa MUI napa napa niku. Mboten anu nggih. Nggih. Nggih, mantan nggih. Ana ngarani 2,7 mun sak kersane panjen sing sunting ada. Nggih. Napa? Sekira kan satu tu nggih. Nggih. Padahal berasa sing wasan pula. Putune mun gede sakit niat kan? Lah niku kok niat temen iku. Jadi sebelum oh nggih, nggih sami mawon nawa itu an ukhrija zakat al fitri kon ngomong ngoten sama sing nuntun nak urung iso. Nak wis iso nggih. Nggih. Nggih, niat ingsun ngeluarke zakat fitrah kanggo awakku tak jilan harus dikasih takjil nggih. Karena oleh maringi sadurunge nak orane kaya takjil ora sah niku mangke. Paham nggih? Tak. Karena belum saatnya.
kalam belum saatnya wajib. Tetap maknane yo fardun lillahi aja sunatan lillahi taala. Sing hukumi sunat itu mengeluarkannya, nggih. Dados diinformasikan datang masyarakat jamaah, pokoknya sebelum dibawa ke panitia atau ke takmir atau ke amir supaya diniati di rumahnya masing-masing niku nggih. Niku perlu sak istune nggih. Takjilan karo diparingi takjilan nggih. Takjilan ampun nganggo hamzah. Takjilan lil fardun lillahi. Ora kaya fardu ya ora apa-apa. Wis lumaku fer fardu ngoten nggih. Agi-agi. Takjilan. Paham Pak nggih? Wa jaya taukilu kafirin lho niki enten wau. Wa sabiyin fi itaiha li mu'minin. Kena niku Pak Haji Toni. Orang sembahyang orang apa-apa. Wong Kristen baik kan? Jadi wakilnya enten iki terangane. Wa jaya taukilu kafirin wa sabiyin itauha li mu'minin. Indal ainal matu ilaih lamut lakon latah di dunia. Ora kena masrah ke niat karo wong kafir lan karo bocah cil. Lah nak sampean pasrah, Pak, tulung mangke diniati sisane kanggo nyong. Oh iya ora apa-apa. Anake ning Jakarta, ngerti nggih? Iki jelas sore nggih. Anake sampean kuliah ning Ado. Nah, wakil niku. Pak, tulung aku utawa Pak wong tuane. Lah kowe Jakartamu piye le? Oh nggih Pak, beneran di Jakarta temenku mawon. Aku niat anu wakil diniati pisan. Kayaknya nggih. Paham mboten iki? Nah, ngoten. Lah sak griya diniati wakil. Nggih. Mulane apike diniati dewi-dewi sebelum. Paham nggih? Lah nek diwakili sing ngeterke ya kudu wakil kabeh. Makun aku diwakili ngono, diniati ngono. Lah kudu harus ada ikrar, Pak. Oke, paham nggih? Dadi niat zakat boleh diwakilkan. Sing penting aja cah cilik, aja wong kafir, paham, Pak? Nah, ning harus ada ijab kabul wakil, paham nggih? Ane Jakarta. Oh nggih, Pak, aku kudu diniati sekalian wakil karo sampean. Oh iya, ngono. Paham mboten? Nah, saya mau nyebut apa kan? Wakil sing panitia. Yang muslim. Ah nggih. Ya makke dong ngampi kuwi pun wong boleh dibayar. Kan ngeten. Nggih. Sampeyan nggowo dhuwit kira-kira 2 juta, zakat mal nggih, atau 5 juta lah teman. Le, iki engko diparingke, tapi sing mentoke jenengan si A si B. Sampeyan bayar niku ampun nganggo dhuwit niku. Harus uang sendiri. Paham mboten iki? Nggih. Nah, aja dianggap sing diperintah dianggap ngamil. Paham mboten? Nggih, paham. Kecuali dia seorang fakir. Paham nggih? Nah, tapi nek wong Kristen yo ora kena senajan fak. Nah, harus pakai ongkos sendiri. Paham nggih? Jangan dicuwilke sangka duit zakat. Paham mboten niku nggih? Nah, niki penting sekali. Jadi niat boleh. Fa in sarafa al wal zakata bila niatin domina hali taksirihi. Wal dafa al muzakil lima bila niatin wa adzina minhu lahu fiha lam tuji lho niki. Wong sing zakat memberikan kepada kiai tanpa niat dan tidak mengizinkan beliau di dalam niat, maka niatnya tidak sah. Paham napa mboten? Cek wa tujiu tuji uniatul imam ingda akhdiya kohrun ngeten. Sampeyan maringake zakat datang kula sebagai wakil bukan ngamil niki nggih. Ngeten. Tanpa niat dan sampeyan ngeke kula mboten mengizinkan untuk saya berniat nggih. Niki mboten sah. Nah, ngeten. Kula niat mboten. Mboten. Mong sampean pasrah to. Niki beras. Kecuali nanti ini berhasil kalau jenengan tapi gitu. Oh gitu, mau dibagi ake ya itu sudah sah. Lah masalahnya kan jenengan gowo beberapa beras satu keluar padahal wong gede-gede kabe. Lah sampean oh tidak mendapat mandat niat gitu nggih. Nah niki dibagi masalah niki nggih. Mulane kudu pinter oleh ngekrorke niku wau dan nggih. Wajaya lil malik dunal wali takjiluha haa qobla tamil haul la qobla ni sultan wis paham ini ya sing nomor loro syaratnya
wasaniya etawal mustahikia harus dikasihkan kepada mustahik asamaniyah bukorok wal masakin. Kemudian membahas miskin. Kepanggil betul sama, tidak panggil gih. Saran global mawon gih. Nah, fakir man lai salu malun wala kasabun la ikun yang kumaukian mingki fayati wala kifayatu mamuni wala yang menu alfakir mas kanahu wa siabahu wala dijamul biati ayami sana wong fakir kuwi wong sing orang di bondo lan orang di penggawian sing patut penggawian sing korup bagi mereka. Jadi walaupun dia kaya tapi pekerjaannya orang korup ini diarani fakir. Contoh mosok kerja aku kok nyapu ratang kan orang korup tau gak? Walaupun halal, walaupun saya kaya karena dari nyapu ratan, wong kiai kok nyapu ratan kan ora korup. Kiai kok jadi pemul, walaupun sukses itu dianggap fakir karena kerjaan saya tidak sesuai. Tidak sesuai. Jadi pekerjaan iki ya ono kelas-kelasan. Paham nggih? Dijo nek wong biasa misalnya kok pemulung dan sebagainya ya tetap naik guru. Dapat pemulung, bukan? Jadi artinya nyambi. Kemudian uang itu dipakai untuk membeli jam di wakafan masjid. Gimana? Cai, gimana kan? Gisakin mah, bon. Cuma. PNS. PNS sah. Cuma dia itu martabatnya rendah. Rendah. Paham ya? Yang PNS kok izin boleh pemulung? Misalnya kau umpamon itu gitu. Lho itu saking opene saking telaten tetap halal sih halal. Cuma gini kok cara merendahkan martabat. Jadi kok kiai masuk pemulung itu ngiyu walaupun halal tetap halal. Oh, tapi yo ora korup. PNS kok didil-didil sampah kan nak roh wong apa meneh roh murid kan carane ya merendahkan sekali ngoten itu. Walaupun dia halal sih halal, tapi ya ora korup. Iya itu tumpakan ekoris. Nah tumpakan ya orang jadi masalah gitu. Pekerjaan ini sih masalah. Nen, gue. Nak ngarit angon ini cuman lom capek, cuman danan tuh mengembala. Tapi pemulung itu kan termasuk carane, ya bukan merendahkan, ya memang itu pekerjaan yang sangat ren. Nggih, senajan duitnya akeh. Nggih. Nggih, senajan akeh ngono nggih. Pengemis kadang-kadang sugih, mulane kula wong Jakarta ngebel. Begina menurutnya nak sampean ngerti statusnya pemulung kok dia kaya. Itu sama ndak boleh. Tidak boleh memberikan zakat kepada pemul, tapi sama ndak tahu. Oh, kusunundun mawon lah iki ya paling wong ora duwe lah. Boleh kasihkan dia. Paham nggih? Jakarta kan di lockdown ning Cikunir pondi niku wong pas ngebel. Ngoten lho ngene. Oh iya. Paham nggih? Duwe pakaian api anyar. Hanya untuk tajamul. Mungkin pas ana undangan api. Niku ya tetap dianggap mis fakir. Nak cara tafsir Munir fakir niku ahli sufah. Sahabat Kanjeng Rasul 400 wong sing manggon ning serambine Masjid Nabawi, dia tidak mau nyuwun-nyuwun. Kuwi jenenge mis fakir. Nak miskin kuwi gelem ngemis sehingga mencukupi makan. Iso nggo mangan raketan sithik. Nak wong fakir kuwi ora ndek apa-apa, ora ndek gawean, ora duwe bondo. Lan iku nggih. Wong miskin man kodar alam alam kasabir ya kaumaukean min hajati lan yakfi. Wong miskin kuwi sak dhuwure. Iki semali Imam Abu Hanifah. Nah Abu Hanifah paling melarat itu orang miskin. Dibalik. Berarti Imam Syafi'i kalau Imam Abu Hanifah berbalikan. Nah, berbeda. Ya memang mazhab harus berbeda. Bon, miskin kuwi duwe gawian. Atau ini salah satu. Atau tidak punya gawian tapi punya harta. Gumangan tidak cukup. Iku diarani wong mis. Kayak dini man yahtajul usratin wa indahu samaniyatun. Wong butuh setiap hari itu harus 10.000 mamane, tapi ternyata penghasilannya hanya 8, ora cukup, iku diarani miskin. Malah digojai wain aksar, wain malaka saro miniso bin khata analilma yakudha jakatahu wa yatfa'ah ilahi. Walaupun dia punya harta satu nisab, dia ngasih zakat kasih Pak Imam, diambil oleh Pak Imam zakatnya, kemudian dia juga muzaki juga mustahik.
paham nggih? Bondone akeh ning utangi kurang-kurang setiap hari selalu kurang. Jadi untuk kebutuhan selalu kurang. Itu dikatakan orang miskin. Jadi walaupun dia itu punya harta jualan tapi setiap hari ini masih min terus. Nah, niku nggih, selalu kurang. Nah, niku dianggap miskin itu punya harta, punya benda atau punya pekerjaan tapi ora cukup. Nggih. Fakir miskin ngene niku fakir ku wong sing paling melarat, ora di bondo, ora duwe gawe gawean, sing korup. Nggih, Imam Syafi'i. Miskin wong duwe bondo tapi ora cukup. Satu salah satu nggih. Atau ndak punya harta tapi bisa bekerja terus. Kok nyukupi berarti ya bukan miskin. Paham nggih? Nggo mangan setiap hari dia cukup berarti bukan mis. Paham nggih? Walaupun ora pati sugih tapi cukup, ndak pernah utang. Jadi kerjaan nggal dina iki menyukupi kebutuhan hari-hari. Itu namanya orang sugih babakan zakat. Pun nggih. Lah terus ngamil. Mil iku wawa man yakusil imam, orang yang diutus oleh imam li ahli zakat. Kon jiku zakat wa qasimin lan wong sing bagi wa hasyirin lan wong sing ngumpulke lakon din ora pak kondi. Paham nggih? Paham. Niki dadi ayatan tafsirane wa kanal malaim lima qul Allah wal amdar ayu akhir hadan. Wal amil man yasu ilakhir kasain wa qasim wa hasyir wa asra bil kaf ila anal amil layan hasiru bima zakaru idnu al katib wal hasib wal hafid wal jundi ini tiga. Jadi termasuk bendahara atau sekretar. Sekretaris kan sing bagian nulis-nulis karo menghitung harta toh. Nah, maka ngambil tugasnya itu. Jadi wong sugih parani bondomu piro? Dicek, oh besini sekian. Harga beli berapa? Oh sekian per batang. Nah itu namanya ngamil. Paham nggih? Ngamil wong sing ditunjuk imam untuk mengambil zakat. Jadi ngamil ku jangan dipilih oleh masyarakat, salah. Sing milih kudu kiai karena ngerti karakter. Nah niku nggih. Nggih. Menawi sing nunjuk niku ketua rapping apa kan? Nggih, ya bisa saja. Nggih. Terus wa yustaratu fi hadza ayakuna faqihan bima fadha ilahi minha wa yakuna musliman mukallafan huron adilan sami'an basiron dzakaron li'ana hunaun wilanau wilayatin. Ngoten. Syarat ngamil yaitu adalah faqihan, pinter tentang bab zak fima fawadha ilaihi minha. Jadi kudu pinter dengan apa yang mereka diserai tentang ilmu zak. Syaratnya kudu muslim, lho Pak Citoni. Nak ngamil kudu muslim tapi panitia boleh sembarangan tapi ora kena jikuk niku. Beda niku nggih. Nah, beda. Ngamil niku nggih, syaratnya kudu pinter babakan zakat, kudu Islam, mukalaf, adil. Nah, adil itu harus menjauhi barang dosa gede. Wong ora salat kok dadi ngamil ndak sah. Salate bolong-bolong jadi menem. Posone ora poso, ndak sah itu menjadi ngamil. Paham nggih? Maka harus konsekuen. Kalau tidak menjadi ngamil, yo jangan mengambil bagiannya ngamil. Salah. Nah niku. Basiron dakaron tur kudu wong lan karena ngamil itu satu macam dari satu kelas, satu level daripada wali. Artinya wali ku yo hakim dan lain sebagainya. Paham nggih? Nah niki ketoke sing perlu diterangake niki tok selain ini mboten nggih. Nah, terus nggih. Kulo kathah gambaran menika menawi sampun tempat kagesan kulo dadi tiga fakir miskin sabil. Amargi akhir niku senajan lampu dibentuk mboten tau purun narik zakat mal. Ya. Tiga mawon terus lho. Mangke panitia nang bagian saking sabil. Nggih. Tapi kelas sabilen nggih.
Paham nggih? Dadi dibagi telu, ngamil dikai bagian sabilillah. Nah iku tak sabilillah, nggih. Sabilillah iki trimo apa ora, ana ora trimo ya. Trimo ora. Ya ikhlas. Niku carane. Tanda tangan. Ngamil itu bawa kan ada tugas lah dari nggih. Tapi sebenarnya ngamil hasil musyawarah. Ya benar sakit nih. Jadi yang bentuk itu ya cara ranting ya suriyai ponopo wonten nggih. Nah, dan itu tidak menarii zakat mal. Syaratnya kudu akeh niku kudu adil sing paling berat iku adil niku nggih. Ora kena ninggalke niku ora kena maksiat orang kena buka sirah bareng-bareng. Kudu diri muruah itu. Ya, adil cara Imam Syafi'i itu harus punya muruah orang kena buka. Lah nek nang ngono aja gelindang ini ya ora dadi. Abot. Paham nggih? Keprawiran. Iya, keprawiran. Ya sing penting ning gini masyarakat panjenengan ya ngambil ngene wae lah paling. Panitia. Aja panitia, panitia lah. Aja ngam. Malane ya aja njuk duit kuwi atas nama ngam. Niku sing mboten bener nggih. Paham nggih? Ah, paham. Malane nulis sampun ngetaken sami sing nggih. Nggih. Tapi sebentar silaturahmi lah nggih. Niku kebiasaan kan ngetan salaman ngetan silaturahmi bantal niku terus pundi nggih sae. Nggih. Memang nak saged cara ning hukum niku njaluk ngapura nek ijeh eling dosane kon nerangake. Nek mboten secara global niku mawon. Dewe batin nggih. Kula bisa. Kok ana kok dijamak. Sawang kayae. Nggih, nggih kenging mawon. Tapi wis ikrar wis diwakili mawon salah satunya. Nggih. Kok dijamak secara aman. Nggih. Sakit mawon. Nggih pun kula ngapura sedaya dosane sampean ngene. Nah, nggih. Mohon paham nggih. Lah sing terakhir mbok bilih masjid jenengan iki ada yang tidak melaksanakan riyoyo karena wingi bakal jali gerantung hujan. Masyarakatnya tidak ada yang mendukung. Sampai kon gawe baris arang saja tidak akan melaksanakan riyoyo ning masjid sampai sowan mriki. Pripun Pak Kiai? Kula badhe nglaksanakaken salat Id ki Mbak kalih bojone ten masjid. Malah saya Mbak bila perlu khotbah ki Mbak mawon ora kegah ora apa-apa. Jadi jangan boten purun. Tokoh-tokoh ten gerantung niku mboten enten sing wani. Traweh mawon wong 15 kok pinten. Padahal sudah dirapatan tidak ada nggih. Insyaallah. Kalau prayane kan sampun kan sampun. Nggih, niku nggih. Prayane ngawas sampun lho mati. Pray nggih. Nggih. Pengen singkang. Menawi nih. Kalau ini pun belum nanti. Tidak. Nah, kalau kiai nggak blek, jadi malam waktu tetap ngaji tak umrah. Senajan dulu berapat tidak ada, tapi kalau benar nanti tetap harus sholat raweh masjid itu tinggalan ibah wali nak kualat para wali. Soalnya masjid Demak Agung ini pun gitu. Serambinya ditutup oleh polisi kayak garis nih kok. Tapi takmir tidak berani dengan takut sama Allah dan takut sama wali, wali gaweane wali. Tetap pintu gerbang ditutup sing ngarep, tapi jalan kene tetap jumatan arek biasa. Karena lebih wedi dilaknat oleh para wali daripada dilaknat oleh pemerintah bupati. Ngoten niku. Ning Demak Masjid Agung kan ditutup enggak boleh. Jadi serambi ini diadangi garis polisi ini kok enggak boleh. Tapi pihak takmir tetap ngebi laknate para wali jadi tetap melaksanakan memiliki seadanya insyaallah wani ya muka-muka ya corona orang ngebi rambungi enggak setahun itu ya yang pernah jumatan ya orang ngebi ruang ya mulanya ya dungo muka-muka insyaallah paring seram dan ya tetap wong wedok-wedok kon kodoria ya ning dia nih diwi-diwi tanpa ngangge hut bah paham ya. Iki mbok enten sing anu ngoten niku nggih. Kadosan jan kula tak kadhisipun biasa. Ngoten. Soale informasane pekirengan desa bareng ya tidak ada wong wedok. Ya biasa. Ya biasa mawon kuwi dianggep ora ada masalah ngoten mawon nggih.
Bungku aman. Nggih, ngoten niku. Nggih. Wis sak lambare nggih, di melasing. Karang menjo lho tenan, Pak. Nggih. Sementara sampai dengan hari ini belum ada informasi. Ibu-ibu kan asik kalau kodarian. Ibu-ibu tetap berangkat. Oh, makanya tak boleh nak dilarang. Pria yo yo, dengan informasi pun sholat nih dalam melah. Menyiapkan ibu-ibu. Oh, nanti mudah-mudahan. Kau yang ingin Bismillah, mudah-mudahan Allah memberkahi, menyelamatkan. Amin, Allahumma. Bukannya kita menantang pemerintah, tidak, tapi kita mendoakan untuk negara kita yang tercinta, mudah-mudahan aman, selamat, bilu. Wilujeng, nggih. Umpamane kok ora oleh ya kon melaksanakan riyaya ning daleme masih sing melas nggih. Sehingga Allah taala memberi keselamatan, keberkahan, ketentraman dan kedamaian mboten enten permusuhan, mboten enten perbedaan sehingga ukhuwah Islamnya tetap dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dan terus menjaga itu sebagai khatimah keluarga sakinah mawaddah warahmah dan masyarakat semakin kondusif, rame, dukun apa rukun lan guyub mboten enten ana masalah napa-napa mawon. Amin. Allahumma shalla salam bil qabul bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya nasain ya sallallahu Ya Allah, moga-moga kita sedaya turun-turun kita sedaya laringan aman, selamat lulusin ya Allah, selamat serangin balak, serangin fitnah, serangin bernyakit ya Allah, khusus-khusus tangan orang malam salat subuh ya Allah, aman rukun dan damai ya Allah, Rabbana taqabbal tu'ana ya Allah, dadasakan langsung alim-alim kabeh, langsung soleh-soleh hadih ya Allah, Allah mefir jamah kita sedaya, masyarakat kita sedaya ya Allah, Rabbana kina fiddin ya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar sallallahu alaihi wa sallam wa fadhiha Bismillahirrahmanirrahim. Shalallahu alaihi wa sallam ala al-mahdiin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.